Suatu saat Umar Amiril Mukminin itu mau liwat dengan pasukannya. Dicegat mbek Khawlah wis tuwek, wis renta, wis bungkung. Kontane Umar dicekel khitam kendaline. Ya, kengkange tali kekange. Umar dikandani ku dilu, itu berjam-jam. Wong wedok nek tuwek nak omong ora iso ngakhiri. Iku sekunane kuno. Iku ra wong Indonesia, ra wong Arab. Iku cara Indonesia iku nate kula hitung diomongi jam 11, meh apenteke wektu dhuwur, sampe meh setengah 3 jam 3. Pokoke sedurunge dhuwur nganti meh entek wektune. Dhuwur anggepe jam 11 sampai meh jam 3. Wah, pasukane ngamuk. Piye Umar? Akhirnya bareng wae dhuwur ngapunten gini. Entek asar. Apa asar? Entek dhuwur. Ngapunten gini iki kula dereng dhuwur tak dhuwuri. Mengke terusno. Roh sopane ngono pasukane Umar tanya, "Lima ada ya Amirul Mukminin?" Masyhur jeneng. Kamu tahu siapa yang menghentikan saya itu? Dia adalah Khawlah yang ketika protes didengar langit 7. Kalau Allah saja mendengar, masa Umar tidak mau mendengar? Pangeran wae min fauqi sab'i samawat, dari langit 7 rungokno Khawlah. Kok aku terima Umar? Kang umpama aku ra wedi zuhur entek tak rungokno sak entek omongane. Piye gitu. Ben sampean tahu ngaji fikih ya, dadi ben tahu ngaji fikih. Dadi fikih itu babu ya, al-walad lil firas walil akhir al-hajar. Untuk menafikan anak dari bapaknya itu nunggu sama-sama berani sumpah napa? Li'an. Iku surat Li'an sing disebut surat An-Nur, surat napa? Yang terus nama coba. Bikaulil wahidi kelan pengucape wong siji masalan kelan umpamane lizo jadi maring bojone wahid. Anti ali ya kadorimi, anti utai sira ali yang ngatas ingsun iku kadorimi kaya gegere ibu ingsun umahati. Dadi kula ngaos namung niki mengke dalu kula langsung wonten acara keluarga terus mengke dalu di kali napa jam 3 kula menawi langsung. Ummahatikum ing dadi ibu-ibu sira kabeh kal ummahati tegese kaya ibu. Fi tahrimiyah dalam harame zaujah bidzalika kelawan mengkono-mengkono dihar. Mergo li ati dzalika krana kaitunge mengkono-mengkono dihar fil jahiliyah ing dalam zaman jahiliyah diitung tolakon ing tolak. Wa inna ma tajibu ang mestine wajib. Bi kelawan ikilah dihar apa al kafaratu kafarah bisartihi napa bisartin. Ono hae napa? Bisartihi kelan syarate wujubil kafarah. Kama kaden perkara zikra kang mesti disebut apa ma fi suratil mujadalati utawa mujadilati. Nah umume iki mriki maca mujadalah apa mujadilah? Umume. Ndak boten surat mujadalah atau mujadilah? Mujadalah iki. Fi suratil mujadalati dalam surat mujadalah. Nggih sakjane niku normale iku mujadilah Kang, tapi terkenal mujadalah ya wis melok-melok sing umum ae. Ben melok saru ahlil jannah. Diceritane ngeten lho Kang, ben sampean ngerti. Riyen zaman jahiliyah, aku nak ana wong kok muni bojoku Dik kowe iku mirip ibuku. Lah mirip ibu kan haram dikeloni. Ibu kan haram dikeloni. Berarti kena miripno bojomu ning ibumu berarti bojomu katut haram dikeloni. Mergo wis kadung mbok serupakno mbek ibu. Lah iku zaman jahiliyah, ngono iku jenenge tolak. Ngono iku jenenge apa? Tolak. Semono. La Khawlah binti Sa'labah wonge ayu. Ora usah tak critakno jorok-jorok wis wonge ayu. Mestine wong ayu ku wis mbok bokonge menarik mbok piye pokoke walhasil iku pas salat sujud iku mergo barkat mbok piye sing larang teko iku tertarik. Tertarik gak iso ngempet njaluk. Wis cerita. Ya ora usah bayangno. Nah wong Jawa kan gak pati hibrong pakanane mendoan. Wong Arab pakanane daging dadi kok coba bayangno. Jadi ojo ngempet sedih wong Jawa iku ya wis melarat pakanane mendual, pikirane utang. Wis ra ngarah hobi ngono iku wis minat iku berkurang. Wah. Paham ya? Kok bayangno wong Jawa iki bayangno wong sugih pakanane daging. Ora ana BPKB temangsang iku pikirane. Dadi ojo pikiran. Lho nggih lho, kita warai ilmu niki ilmu tenan. Saya ini kan peneliti kitab. Nate melihat, kalau kan gadah TV parabola, agar dahulu tak setel TV Yaman, TV Arab Saudi. Kalau kan iso bahasa Arab, sampean iso menentu marah ketoro. Ini kisah nyata ini.
Ada orang Yaman tuh istrinya 4. Diwawancarai istri pertama di satu rumah. Kenapa Anda tidak cemburu? Dorroh, maru bahasa Arab dorroh. Lima adalah tuhiri nabi dorroh tagi. Jadi kenapa kamu tidak cemburu sama maru kamu sama apa? Poligami kok? Bojo kedua betul. Madu. Cara Jawa maru. Jadi istri pertama itu saya yang menyuruh. Loh kok aneh? Penanyanya tuh wong Indonesia, wong ini lho, menduan di sini. Tembudoan tempe terus sampai apa? Urapan ini apa? Cara gini. Lalapan apa? Gudangan apa? Gak sing iwake. Ote-ote apa? Ora lho wong iso-iso lho wong Jogja mana kok gudangan apa? Lawe apa? Gak iwake lho. Mendoan ya, bakwan ya, ngono kan gak hiper. Ternyata apa? Istrinya itu tidak kuat melayani suaminya. Karena pakanannya daging mau apa? Supaya dia tidak korban sendiri nyuruh suaminya tuh neka lagi. Jadi dia tidak jadi korban. Hipernya. Ketika kedua cocokan mbek sing pertama. Ya ngono sekolah bener. Akhirnya makanya mereka itu senang. Yang Jawa kan ora. Bojo sitok seminggu bisa. Mendoan mbek utang. Kowe iku wis meruntuhkan. Wis ora usah takok jero-jero. Sementing kamu mau mendengar beda. Mulai kok takok wong Arab bojo dak tenang. Lho sing ngongkon sing wedok mergo mah dadi korban sendirian. Mulane ngaji ben aku di TV para bola gue. Dia sing lanang melok wawancara guyon. Dadi beto. Mulane mau sholat tuh ngenteni pirang menit, ora sabar. Pas sujud tuh mung ning gone ning riwayat iku fasa jadat fa'a jabat ajizatu. Mesti roh bokonge itu tertarik. Langsung ngajak sing wedok ora gelem Mas lagi bar salat ngene. Dijak gelem tersinggung cara ngarep dhisik nak tersinggung anti alia kagus nak ngono statusem kaya ibuku. Iku marah yang tertinggi dijak gelem iku ngene iku. Nah singkat cerita bareng wis kadung muni ngono, wis bar salat wis wayahe tampil, dijak gak gelem, padha ora gelem. Mergo nganggep ngono iku tolak ngono sejarah. Paham ya? Wah, susah. Padahal kadung tuwa maksudnya sedih anak akeh. Sing wedok iki rada jorok ku ya jorok. Matur. Pertama sing lanang sing matur, ya Rasulullah saya ngalami gini-gini. Nabi karena belum ada panduan Islam, Nabi itu kan orangnya jujur, gak pernah ngakal-ngakali hukum. Ora koyo saiki ra iso-iso disah-isahno. Nabi mboten nak dereng enten wahyu nggih. Mental. Ya Rasulullah saya ngalami gini-gini, menurut jenengan sepundi? Lam yunzal fiya sayun, aku rong tok wahyu. Enteni ae. Tapi kalau mau kepengen kumpul malih ora iso, wis kadung dihar kowe ora iso kumpul sik. Akhirnya kaulah bojone gak trimo. Mulane bolak-balik wedok ucos tenan. Wong lanang matur Nabi ra tuntas, wong wedok tuntas. Mulane sampai qad sami Allah qaulal lati tujadiluka fi zawjiha wa tastaqi ila. Allah itu mendengar omongane wong wedok sing mbantah kowe Muhammad. Jadi Nabi rung tau dibantah wong lanang, bantah wedok tau. Dilabrak. Wah, koilah marani ya Rasulullah. Jare jenengan darani di hari kutolak. Ya banyak hukum dasare ngono iku ning gone hukum sebelum Islam. Ya Rasulullah. Kula niki wong wedok. Nasartu lahubat nih. Nasartu kula gelar weteng kula sing apik teng dene dene. Wis dekne ngentekno ayu wa akala sababi ayu kula dintekno mbek bojo kula. Bareng aku tuwa terus jenengan ngukumi kula ora bojone kok enak. Nak anak kula di rumah dekne go sia-sia. Wong jenenge wong lanang ra iso ngrumat tanah. Tak nak rumah kula ya sia-sia wong aku ora di dhuwit. Sing jelas hukume aja tolak. Nabi delok pabrik. Nabi wonge jujur, Nabi apian kang ora kaya mubalek terus ngomong hukum ora ahli-ahline ngomong. Nabi mboten kersa. Ya wis ngono sih pokoke sementing aja kumpul sih ora ono hukume. Ngono terus nganti pentel terus ujug Nabi mlebu kamar. Ya Rasulullah tak lapor pangeran jenengan. Jenengan tak lapor pangeran kok aku mulai sungkem lapor ning pangeran. Bahwa hukum ini tidak benar, harus dibatalkan. Kok penak apa? Akhirnya sujud ya Allah, bahwa zihar kayak tolak itu tidak fair.
Pangeran diterangno. Kamu ngene. Ini wong wedok kacau. Mulane kira dilawan bojomu pangerane dilawan. Pangerane. Wes parah wedok parah. Sujud dongane ngono, ya Allah ini hukum gak fair. Tolong beri keputusan yang jelas. Bareng-bareng sujud nangis tapi wonge ikhlas. Jibril turun ning Rasulullah nurono surat Mujadilah. Manane Mujadilun wong lanang gak, tapi Mujadilah turun wedok sing mbadoni Kanjeng. Akhirnya pas cawe itu sowan Nabi mau main sembuh. Qad unsilat fiki. Wes diturunan kowe ayat iki. Qad sami Allahu qaulallati. Dadi maknane qad sami teman-teman midanget sapa Allah qaulallati ing pengucape wong wedok tujadilu kasing bantah kowe. Fi zaujia ing dalam bab urusan bojone. Jadi dia demi mempertahankan bojone nglabrak Rasul, gak terima nglabrak pengiran wong wedok. Lho Mujadilah maknane Mujadalah debat sing kasar maknane. Mboten musyawarah, Kang redaksine pengiran madoni, mulane Kiai Jawa nak maknane madoni. Madoni ku nadane tinggi terus ngawur lho jenenge. Ngabrak. Wah, akhirnya terus dihar dibatal loh, bahwa dihar itu udah tolak. Jadi ya berjasa deh ini. Nah, terus singkat cerita, wong iki sepuh. Khawlah itu akhirnya sepuh. Masyhur ning gone riwayat. Suatu saat Umar Amiril Mukminin itu mau liwat dengan pasukannya. Dicegat mbek Khawlah wis tuwek, wis renta, wis bungkung. Kontane Umar dicekel khitam kendaline. Ya, kengkange tali kekange. Umar dikandani ku dilu, itu berjam-jam. Wong wedok nek tuwek nak omong ora iso ngakhiri. Iku sekunane kuwi. Iku ra wong Indonesia, ra wong Arab. Iku cara Indonesia iku nate kula hitung diomongi jam 11, meh apenteke wektu dhuwur, sampai meh setengah 3 jam 3. Pokoke sedurunge dhuwur nganti meh entek wektune. Dhuwur anggepe jam 11 sampai meh jam 3. Wah, pasukane ngamuk. Piye Umar? Akhirnya bareng wae dhuwur ngapunten gini. Entek asar. Apa asar? Entek dhuwur. Ngapunten gini iki kula dereng dhuwur tak dhuwuri. Mengke terusno. Roh sopane ngono pasukane Umar tanya, "Lima ada ya Amirul Mukminin?" Masyhur jeneng. Kamu tahu siapa yang menghentikan saya itu? Dia adalah Khawlah yang ketika protes didengar langit 7. Kalau Allah saja mendengar, masa Umar tidak mau mendengar? Pangeran wae min fauqi sab'i samawat, dari langit 7 rungokno Khawlah. Kok aku terima Umar? Kang umpama aku ra wedi zuhur entek tak rungokno sak entek omongane. Piye gitu. Lah melane sing bener iku surat Mujadilah. Tapi umume wong maca Mujadalah ya aja keminter, ya biasa wae. Wong kula sing pinter melok bodho. Agak tak kaya wong wis melok bodho. Kula kita pinter ya pas mulang iki, bar iki wis bodho menes. Wis mergo mau kepengin mlebu aksaru ahlil jannah napa? Jadi akhirnya napa? Sebuti ngendikane pangeran wa ma ja'ala azwajakumullah itu dzahiruna min hunna napa? Ummahat. Bon, jadi ini jelas ya. Jadi zihar itu tidak sama dengan tolak. Kama qatin perkara dikrokan dan sebut apa fil mujadilati atau fil mujadalati dalam surat Mujadilah atau surat apa? Mujadalah. Tapi sami lah, Mujadalah lagi sami. Cuma lebih spesifik. Mujadilah mereka ayatin apa? Qad sami Allah qaulallati tujadilu kang bantah sapa lati. Berarti isim fa'il napa? Mujadilah sing wong wedok sing bantah. Wa ma ja'ala lan orang gawe sapa wa ta'ala atiyakum ing anak angkat sira kabeh jam udayin de lafat atiya jam edayin wa utai dai kuman wong yut akang den undang sapa man liwiri abi maring nisbat liyane bapak iman diundang ibnan minangka dadi anak lahu kedue wiri abi. Allah ora gawe anak angkat itu dipadakno abna aku ing anak sira kabeh hakikatan hakikat. Ora iso misalnya anak angkat kok berhukum sama persis dengan anak kandung ra iso. Kaulukum pengucap sira kabeh bi afaikum lan cangkem-cangkem sira kabeh. El Yahudi tegese wong Yahudi wal munafikin lan munafikin. Kalau padha komentar sapa wong Yahudi lan orang munafik. Lama tazawaja semangsa nek kai sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam nek kai Zainab ing Zainab. Cinta Jahsen kang dadi anake Jahs alati kang kanat kang ana sapa Zainab iku
imra'ata Zaid bin Harisah tahu dadi bojone Zaid bin apa? Harisah. Alladzi kang tabanau kang ngangkat anak hu ing Zaid sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau padha ngucap sapa Yahudi lan orang munafik ngene. Kamane kan ngene Zaid bin Harisah niku riyen dipek anak angkat Kanjeng Nabi sampai keceluke Zaid bin Muhammad. Iki keceluke napa Zaid bin Muhammad. Terus Zaid itu di bojo jenenge Zainab. Nah berhubung Zainab iku bojone Zaid dianggap mantune Kanjeng. Bareng Nabi nikahi Zainab dikomentari Muhammad nikahi mantune, napa? Muhammad nikahi mantune. Padahal Zainab iku trimo bojo saka anak lah sing haram tenan kan ngerabi bojone anak kandung. Jadi kados kula misalnya kan gak muleh nikahi bojone Hasan misalnya iku anak kandung. Tapi anak angkat angsa. Mane ning Quran disebut wahalailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Kowe iku haram nikahi cah wedok sing dadi bojone anak kandung napa wahalailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Terus sebutin niku kalau padha komentar sapa wong Yahudi lan wong munafik tazawaja ngamini sapa Muhammadun Muhammad imra'at abnihi ing bojone anake Muhammad. Padahal hakikate ora anake Kanjeng Nabi tapi anak angkate Kanjeng Nabi. Berarti secara nasab ada enggak hubungannya Zaid dengan Kanjeng Nabi? Enggak ada. Berarti bojone Zaid ya enggak ada hubungan nasab sama sekali. Hubungan musaharah ya enggak ada. Berarti hakikate Zainab wong liya total lopo mantu? Wong liya total. Paham ya? Fa'adzaba mongkong gorohno hum ing wong Yahudi lan munafik sapa wa taala fidzalika ing dalem kono-kono kabeh. Wa wa ta'ala yaqulu dawu sapa taala al-haqqa ing dawu sing hak. Fidzalika ing dalem babakan mengkono-mengkono anak angkat lan zihar. Maksudnya fi zihar lan fit tabanni. Maksudnya zihar ya dibatalno ora setingkat tolak, tabanni ya dibatalno gak setingkat anak kandung. Mane hati-hati nggih. Pokoke kula bolak-balik matur, anak angkat iku hati-hati. Mergo ana hukum rane kathok. Kula bolak-balik matur nggih. Misale kula mek anak angkat cah wedok utawa cah lanang. Terus diarani misale Sri binti Bahak. Bareng cah iku gedhe roe binti aku. Ape salat salim mbek aku. Ya kan tetap saya tidak mahram sama sekali. Dia sholat saja pede karena ngira saya bapaknya. Padahal setelah pegang saya itu artinya pegang orang lain apa pegang bapaknya? Berarti wudunya batal nggak? Batal. Bahaya sekali. Jadi ini bukan urusan sama misalnya anak angkat saya itu lanang. Ape sholat, umur balik salim mbek bojoku. Batal nggak? Batal. Dia ngira nggak batal karena taunya dia anaknya saya dan itu ibu. Makanya kok Islam itu melarang sekali anak angkat. Anak angkat yang nggak dinisbatkan ke bapak aslinya, Les. Kecuali kowe ngadopsi sebatas sayang, nopo? Misalnya kowe ngeranti anak, tapi arani iki anak iku. Tak rumah, tapi jangan sampai nasab itu disilakan Sri binti, nggak boleh. Tetap harus pakai nisbat bapaknya yang asli. Jenenge utuhum li abaihim wa aksatu intahu. Harus status ke bapak asli. Ojo wong kaya wong, lah nek tak omongi kok tersinggung. Ora usah iki hukume pangeran mesti luwih maslahat. Mesti kudu yakin, ainul yakin, hakul yakin, hukume pangeran luwih napa? Maslahat. Mulane kula keras sekali masalah hukum-hukum tadi misalnya itu potensi masalah batal wudu, belum potensi nak cai kira roh nyongkone anakku nanti nikah sama adiknya. Karena adiknya enggak kumpul. Kula nu nate diceritani santri kula Bojonegoro, setelah saya fatwa seperti ini, ada anak kecil itu lelaki, tipe anak angkat orang Jakarta, sudah di Jakarta dengan nasab Jakarta, pakai bapak Jakarta. Suatu saat saya kuliah pacaran becah Bojonegoro, untung diselamatkan pangeran. Ketika lamaran ke Jakarta yang nganterkan Pak D-nya. Pak D-nya kagetnya bukan main, ternyata di rumah yang dulu dia nganterkan kakaknya. Duduk rumah dia, wah aku kenal, koyok aku tahu Rene. Ternyata dia ingat ketika nganterkan kakaknya diangkat orang itu. Ternyata kakak kandung pacaran. Karena dia pakai nasab Jakarta. Dia pacaran taunya ya cah Bojonegoro pacaran Jakarta coba. Andikan tuh sampai kawin kan? Itu di masalah kawin ya ekstrim. Di masalah sholat juga. Coba anak itu sudah akil balik. Bertahun-tahun dia kalau mau masuk ke masjid salim. Ya kan? Coba. Padahal tidak mahram kan? Paham ya? Makanya
Kenapa Islam tegas kalau memanggil anak angkat sekalipun ya ud'uhum li abaihim, harus dipanggil sesuai nasab bapaknya. Karena ini terkait hukum apa? Wudu, hukum apa nih? Nikah. Kadang-kadang kita alasannya mau melangkolis, enggak anak gede tak kandani, nah saya tersinggung. Tidak usah begitu, hukumnya Allah pasti yang kok masalah faraid, lidzakari mislu hadzil unsayain itu dilatih. Saya itu mulai kecil tasbih anak saya sama Hasan tak latih. Ketika Hasan takjak umroh misalnya, kamu perempuan, kamu harus ridho karena Hasan itu yang calon ganti bapak, harus warna Nabi. Ya Pak saya ridho. Memang Hasan harus dapat lebih banyak karena tanggung jawabnya harus dilatih mulai kecil sehingga nanti kalau secara warisan itu perempuan kalah banyak dengan lelaki, dia terlatih ridho. Pipi hukumnya Allah lidzakari mislu hadzil. Enggak usah kayak sekarang emansipasi. Kesamaan gender butuh itu aneh-aneh. Lagi pula sekarang logikanya saja. Kalau Hasan dapat warisan 2, anak saya perempuan 1. Hasan nanti punya istri ya, menanggung istrinya. Kan pas. Nanti tetap ketemu 3. Berarti Hasan bawa 2, istrinya bawa 1, 3. Sama anak saya yang perempuan dapat 1, dia dapat suami yang mendapat 2. Ada kan sama-sama hukum Islam kan nggak ada masalah. Problemnya wong do goblok bareng-bareng. Mikir ora iso. Paham? Itu satu. Kedua, apa ada jaminan anak sing nggawa warisan akeh gak mlete mbek bojone ora nggo apa-apa mletene ra karuan. Saiki misale cawe itu diwarisi padha mbek sing lanang rabi. Oh, bal-balan sing lanang. Wong ora nggo apa-apa mletene ngono apa meneh. Lah iso wae sirine apa wong wedok sebagai sithik ku ben gak kumo luhur. Yes pokoknya kita la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a faridotam minallah. Dadi Allah wis pirsa nak faraid ape digugat wong akeh wis pirsa mangsamu perlu mbok kandhani. Ada saiki di seminar, oh ini zaman berbeda emansipasi. Fakih ini harus kita tinggalkan. Rumangsamu Allah rapi. Pertama Quran faraid turun Allah ngendikan la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Wis faraid yo wis ngene iki kowe ora roh ndi sing mas. Lah aku iku pangeran aliman hakim sing lebih muni nggih kowe kok ora gelem. Ono emansipasi, kesamaan gender. Lah rumangsamu kesamaan gender sing ngomong wong di wong barat. Wong barat tenang ae lanang wedok kumpul berburu macake padha celanane, padha macone. Lanang mbek wedok nganti ra ono bedane. Nah, mereka berpikir gitu pancen adate ngono sing wedok celananan, sing wedok katokan cekak, sing lanang katokan cekak. Kene gak zaman nenek moyang kita awame sing wedok kembenan. Wes macake ra padha mbek sing ana-ana. Nak goblok kok jajak-ajak. Goblok dhewe wis ngel-ngel wong akeh malah apa? Ajak-ajak. Aneh-aneh. Jadi pangeran wis pirsa mulane ning faraid nganti Allah ngendikan lidza karim salatun dan fa ingkuna nisaan fokus nata ini falahuna surusama tarok wa ingkarat wahidatan falahan terusnya sampai ditutup la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Kamu itu tidak tahu mana sih yang lebih manfaat bagi kamu. Kita sendiri tidak pernah tahu yang lebih maslahat. Lah anak podo-podo ra roh sami'na wa ata'na. Makanya saya mulai kecil anak saya itu tak latih. Sampai sekarang masih tak latih. Loh soal saya nanti misalnya kasih seorang bapak lebih sayang anak wedok, ya enggak apa-apa. Misalnya tak wedok sering ditukokno dolanan. Tak hitung biayanya iku podo. Anakku kan lanang kan gak seneng dolanan. 5.000 ya seneng wis pokoke calane. Sing wedok iku sampean warisane sithik muni cumi wis larang. Lah kalunge larang, gelake larang. Engko dolanane yo larang, klambine yo larang. Anak kula lanang tukang klambi ning pasar wis oke. Tenang wis modele ora terus. Nah wedok tukangane mboten purun milih. Terbaru terkini wis. Mbok itu kok padha. Lah misale cilike wis karo gedene warisane padha kan gak. Lah Allah eling kabeh. Lah wong-wong sing pakar-pakar mosok tau eling. Allah kan sing pirsa mulai cilik. Lan Allah wis pirsa nak faraid itu digugat iki. Mulai ngetikan la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Kowe ora roh lan ora bakal roh ndi sing paling Mulane sebenarnya apa sami'na wa ata'na. Nurut ta kok. Nurut pangeran inane nang ndi? Nurut bedat sing duwe langit. Anak nurut padha manusane ngono ta. Allah dikang tabana kang anak angkat bu ing ladi sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qalu tazawwaja Muhammadin imra'atan. Fa agza mongko ngorohno bum ing akeh sapa wa taala wa wa fi dzalika ing dalam mengkono-kono tabani lan napa
dihar fi hukmit tolak. Jadi rujuke fi dzalika fit tabani lan dihar fi hukmit tolak. Wa wa ta'ala yaqulu dawu sapa wa ta'ala al-haqqa ing dawu sing hak fi dzalika ing dalem mengkono kabeh. Nah, mboten nggih fa'adza pomo fi dzalik ing dalem mengkono-mengkono tabani lan darani dihar fi hukmit tolak. Wa wa ta'ala yaqulu dawu sapa ta'ala al-haqqa ing hak fi dzalika ing dalem ibtali tabani lan ibtali dihar fi hukmit tolak. Manane Allah mengatakan hak apa? Membatalkan hukum anak angkat setingkat anak hakikat dan membatalkan hukum dihar setingkat tolak. Napa setingkat tolak. Wa wa ta'ala yadinu juna sapa ta'ala asabila ing dalane sabilal haqi tegese dalan. Ini kula waca ini sak paket berarti. Lakin utuhum tetapi ning undang sira kabeh hum ing anak angkat mbok undang li abaihim kesesuai nasab bapak asline anak Kalau kamu manggil anak angkat ya dengan status bapaknya yang semestinya. Jangan kamu sebagai pengangkat. Nanti kerancu, kacau hukum Islamnya kan. Ini jelas ya. Ud'uhum li abaihim. Huwa utawi doa li abaihim to huwa utawi nida li abaihim manggil dengan nama bapaknya iku aksatu luwe adil adalu tiksi luwe adil inda wa imu ya Allah. Saiki fa ilam ta'lamu mongko lamun ora ngerti sira kabeh abahum ing bapake mereka. Misalnya kamu temukan di jalan, kowe ora roh bapake sapa? Fa ikhwanukum mongko panggil seduluran sira kabeh fidi ini dalam agama wa mawalikum lan ngomong sing mbok rumat sira kabeh. Anggap ae banu amikum. Jadi gampangane ngene. Ana anak ditemokno ning dalan, bapake ndak diketahui, mbok rumat nganti gedhe. Yo late wae, cung kowe nak ngundang aku lek wae yo. Pokoke aja muni bapak nak ngundang aku. Le utawa man. Butuh itu supaya dia tahu kalau itu tidak bapak. Karena efeknya kalau dia ke bapak, dia nanti salaman sama istri kamu pas mau sholat, batal kalau dia lelaki. Kalau dia perempuan salim sama kamu, panjang. Pokoknya dengan panggilan yang dia tahu kalau itu udah bapaknya asli. Kalau nggak diketahui bapaknya asli, manggil kamu ya fa ikhwanukum fiddin wa mawalikum. Misalnya dianggap banu amikum. Banu amikum berarti apa? Cara Jawa ngundang apa? Le toman. Selama ini kita kan ya gitu kan. Togo-togo kula ora ponakan kula kabeh, anggere ngundang wong luwih tuwa ya. Le. Cek susah ya apa? Dan selama ini kan kita sudah melakukan gitu. Ono cak wayu menarik, ngundang Mustafa ya lek gak mungkin ponakane Mustafa. Mosok cak ayu ngono ponakane Mustafa. Mesti aku ya ora ikhlas kok iso. Lah tapi ya umume ngono anggere tuwa ya. Le, engko misale rugen wis manen, Mbah. Ngono iku apa terus putune? Kan ndak. Lha iku Quran saking kepingine konsisten ning hukum, pokoke nisbat ning bapak asli. Nak bapak asli ra diketahui, anggap bae banu iku cara Jawa ndang le takde. Pokoke dengan panggilan yang dia supaya tahu dan yakin itu tidak bapak asli. Lah soal kok tapi kok tersinggung ra di bapak. Tetap hukumnya Allah asal kita sayang dan kasih sayang kita ada rubah, tetap dia nyaman saja. Apa kok orang di rumah majikan ini Jakarta tetap nyaman. Agar majikannya apa sih di rumah kan nyaman. Tanpa kita harus memanggil bapak, enggak undang bos. Kan banyak misalnya orang hidup di Jakarta melok majikannya, dia manggil ya bos atau tuan. Dia kerasan karena apa? Majikannya Artinya untuk supaya anak ini nyaman kan nggak perlu mengorbankan status kon manggil bapak. Paham maksudnya? Paham ya? Awas nara paham. Tapi ya mau nara paham terus jadi mau ahli jannah. Niki jelas aturannya. Ud'uhum li abaihim wa aqsatu indallah. Fa illam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Mawalikum misalnya banu amikum. Misalnya dicelok anake paman. Misalnya jak cilik ini gitu. Fatuhum bima datil ikhwan bi antaku lahu ya akhi masalan. Banu amikum tafsirun mafa'ni lakum min jumlat Ibnul Ambal makna dalam ta'rifu nasabah sasin wa aratum khitab faqulu lahu ya ibna ammi masalan. Jadi misalnya ngeten nggih, kula mek anak angkat, gak tahu bapake. Nggih gak tahu. Ya sudah, aku nyelok aku ben paman utawa lek. Anak-anakku ngundang ya ibna akhi to ya akhi. Mergo nak muni dulurku iku ora mesti sebapak. Mergo kabeh sedulur agama fa ikhwanukum fiddin. Tapi sementing bapak ini selesai, asal bapak selesai liyane gak mengikat. Lho iya to nggih, misale kowe di anak angkat, ngundang kowe wis paman to le. Engko anakmu kandung ngundang adikku wis gak masalah mergo pokoke kan bapak, paham nggih? Mulane dawuh Allah taala
undang fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Misalnya istilahnya disebut banu amikum, anake paman. Nah, biasanya kowe nak undang anake paman lho. Lek kan? Atau akhi anake dulur ini. Pokoknya sing bangsa ngono niku. Pokoknya apa saja lah, yang penting panggilan yang memastikan itu tidak ada hubungan nasab. Wale salah ora ana iku alaikum ngatasi sira kabeh apa junahun dosa. Fima ing dalem perkara akta tukang salah sira kabeh bi iklan ma fidzalika ing dalem kono-kono kabeh. Manane fidya tadi asal zaman dhisik. Ngaku-ngaku ora apa-apa, zaman dhisik. Tapi walakin fi ma tapi ing dalem perkara tak amadat kang jarap kulubukum ati-ati sira kabeh fi ing dalem ma wa huwa utawi ma tak amadat iku badan nahi. Wis sing wis kliwat ya wis tak sepuro dawuh pangeran, tapi saiki aja baleni wong saiki wis tak larang. Mulane kula suwun sing ngaji teng mriki, nek ana wong mek anak angkat, nak sampean keluarga ta tangga wis dikandani api-apian. Nah iso dilatih tetap kenal nasab aslinya. Misalnya kepeksa kadung manggil bapak, tetap ditunjukkan bapak aslinya sampai dia tahu betul kalau itu tidak bapak. Paham ya? Pokoknya ini jelas ya. Allah memaafkan dulu-dulu sebelum kamu tahu dan sebelum saya larang. Tapi sekarang nggak boleh karena sudah ada larangan disebut wala kimma ta'ammadat qulubukum fihi wa huwa badan nahi. Saiki sause dilarang ya aja lakoni meneh. Wa kana lan ana sapa apa kufuran akeh nyepurane. Nya akeh nyepurane. Lima maring perkara kana kang ana apa mami kaulikum sange ngucap sira kabeh qabla nahi sedurunge pencegahan. Rahiman tur akeh welase bikum lan sira kabeh bidzalika ing dalem kono badan nahi. Terus nginjang kali, pokoknya malam Selasa kalian Selasa ini libur gitu, kalau mau langsung wangsul. Subhanallah.